konokane metu. Ya Allah. Konokane iki lho. Aduh. Iki mbok-mbokane ganongan ya iki. Aduh. Halo biasane roh suara diesel iso mbok jogeti lho. Ayo tanpa musik joget kan yang mending gak ya. Ayo. Kendangan oleh. Los. Yo. Anglia numpak prau layar ing dina minggu ing pariwisata
mabuk wis sore witing kaloka tonawe awe rayokane becika liwae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Alhamdulillah. Mik munggah le. Tambah orang ngentong ngono lho kok ya alhamdulillah. Menika spesial nderekaken pepunden kawula niki kadang kawula LR dekorasi. Menika komplit mulai saking tirop agung dekorasi jangkep rias temanten kadang-kadang seni reok mik dijajal ya Allah Dumas Manggolo ra kanggo kilo kes ra kanggo kayak kilo iya kan jatah anakmu ganti kuwi lho heeh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis bar ganti iki ya. Heeh, kira kanggo ganti iki anake. Daerah Ngegong. Lah iya. Jan. Saking laladan Bulu Kerto Wonogiri. Lah iya Wonogiri. Mayare tangga dhewe kalih kula. Laladan Sukoharjo makmur. Kene Wonogiri sukses. Lah iki iya. Kene lho. Lah iki lho. Nggih. Heeh. Wonogiri ngeten to, piatur gak jelas ngeten iki. Wonogiri apa ya enek nek gak jelas ngene iki ngono lho. Lah iya. Ngaten. Amin. Putra putri padha ae. Iya. Dari Wonogiri monggo foto dulu sarangan mempelai. Monggo. Yang butuh pasangan foto monggo niki wonten. Iso nggo foto tok kok ya. Iya. Ki LR dekorasi. Sasa make up artis ya. Bila FRS make up bejan. Dekore megah, mantene cantik. Mas mantene yo ganteng. MC-ne gagah tur. Alhamdulillah murah. Ya, alhamdulillah. Ganongan ini lek ganongan. Niki sesarengan kalian rencang-rencang saking? Mereka saking Singomudo. Hah? Bung Cina. Lah engko yo karo aku ta. Kancamu kuliah. Tapi saiki ora usum Bung Cina iki. Lah iya. Online. Online iki sapa iki tamuku ayo. Iki Ponorogo ta? Ya, reoke Ponorogo. Reoke Ponorogo lah wong-wongane. Omongane ya Ponorogo. Oh Madiunan. Oh yo cedak, wong aku yo Pilang Rejo kene kok. Lah iya. Halo Mas. Kowe mangkale pindah-pindah taran kok ya. Mas sing tengah iki lho manis. Ora, sing mburine iki lho. Dalah. Lah kok ngertos? He. Napa ngertos ta? Ayo maju satu. Gila. Gula iboke iki lho. Ya, aku wedi ra iki, Mas. Iki baru pedamen yang ini. Aku seneng malah anak-anak banci terus wedi karo aku iki, Mas. Lah masa? Aku sing merinding malah. Gak apa-apa iki padha lanange wong aku lho ya di plantongan iki kok iso. Kowe duwe apa ora? Duwe. Paling gedhe nggon aku. Kira-kira yang ngono. Namanya siapa, Mas? Nama kula Den Mas Bagus Alek. Den Mas Bagus Alek. Yo Jan. Cilik-cilik metakil ya toh. Ngene iki litas ora? Litas ora? Gak paling. Paling rodok sithik. Jajal ya? Heeh. Engko bengi. Yo. Mana mak kon jajal iki malahan. Aku gua bios ki lho cedak arep kowe. Oh alah. Tenan lho Mas. King karung tau mbah. Masa? Ugung. Gak apa-apa wis lak rapatmu ora apa-apa aku. Kripik gedang kripik telo ya. Ya. Iki engko soalnya adan wayahe engko aku yo adan. Nggih.
yang merasa cewek Dimasku ndi Dek mau? Dimasku hilang ganti Kia ya. Ya. Gak apa-apa wes nang kono ae, santai. Santai, Bro. Iki sing sik maem kabeh. Oh iki lho adike ya Allah. Boleh berdiri sayang? Sini. Nah, ya ampun cantiknya. Iki cilik-cilik iso golek duit ngene iki lho. Lah iya. Ya Allah namanya siapa? Ainun. Ainun. Tadi ikut ini ke sini sama siapa? Sama ibu sama kakak. Mana kakaknya? Oh kakaknya itu. Walah iya. Minta sawer ya, mau ndak? Mau, ya Allah. Gumes aku cah cilik ngene iki. Hadepe Mas manten, Mbak manten. Bapak ibune sebelah situ ya, diingeti. Diterok nih tante. Bapak, ibu. Bapak, ibu. Kula joget napa mboten? Kula joget apa napa mboten? Joget mboten, Bu? Joget. Bu, Bu, menawi joget. nawin joget. Biasanya saya ketemu. Biasanya saya ketahu. Salim sayang. Salim ayo tak terne. Salim sini. Salim. Salim neng bapak ibu kono. Nah, ya Allah. Sapa ngerti lah dirogohne ya toh? Ndi? Sing gawa ndi? Oh sing gawa saiki lho. Sing balekne Dek, rene Dek. Nah, ayo. Nah, alah. Kuwi sayang dah disangoni. Nah, alah. Tuh. Kene. Delok entuk pira Dik mau? Sakit Piye? untuk Delok se tante gue ngerti. Pinter ya se cilik loh. Joget ya? ya Ya joget lagu apa? Enggak tahu. Kak joget lagu apa Kak? Kayak Manut. yaudah. Ya udah, manut. Apa Mas? Hah? Manut. Gala-gala ya. Joget gala-gala ya. Engko dibaturi Mas-mas. Oh iki lho iki cocok iki pasangane. Kene. Kene loh. Le, ora apa-apa padha lanang iki. Piye? Oh, udah iki homo tante ki Baria. Kok bisa homo? Ya Allah iki masih kok ganteng men ya. Hah? Oleh. Gonmu, Mas. Karo iki gelem ora? Mboten. Boten, gak gelem lak karo aku. Gelem kok. Ayo Mas, sak lagu ya. Joget? Oke. Yuk. Nek. Asik. Hah? Oh, iki malah joget kene sayang. Tempuk bareng wis. Hah? Asik. Iya. Indiku telah kembali padamu kasih. Setelah lama ku tinggal pergi. Kini ku telah kembali padamu. Terus nah Mas. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Yo. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Yo. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Tepuk tangan dong. Tuh. Nah, piye? Mau lagi? Mau. Nggak mau sudah. Wes kono. Kene ta sayang. Ayo. Ki.
Cocok gopil iki cocok gopil. Ora, kowe ki cilik-cilik tapi ganteng aku milih kowe makane. Lah iki aku wis biasa ngene iki karo kowe ya. Ya wis nek lak ra gelem. Manggolonku sudah ke sana. Nggih, niki sudah setengah 12. Betul. Mengki soalnya bibar niki kula nggih hadan nggih. Alhamdulillah regeng alhamdulillah. Niki wedal kula sampun nggih Mas nggih. Betul matur sepadun. Mas manten, Mbak manten tugas kula sampun rampung, Mbak menawi lepat. Pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.